Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ibni Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah. Amma ba'du. Ustadzinal Karim Romo Kiai Haji Jamaluddin Ahmad, Akhinal Karim Gus Mas Duki, Syekhinal Karim Romo Kiai Haji Nurholis, Ustadzinal Karim Gus Taufik, Al-Mukarramun Poro Bapak Kiai Poro Alim, Setuyo Kemawon Al-Akhos Panjenenganipun Gus Abdul Qayyum, sedaya kula wau ingkang selalu dipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala, ugi ingkang tansah kita dherekaken lan kita hormati. Bapak Ibu ingkang sami hadir, utamine para sesepuh bini sepuh ingkang sanget kula mulyakaken. Kemanten 34 32 perangkat yang sangat berbahagia. Kula nyoblek sekedik Romo Kiai Haji Jamaluddin Ahmad ngawontenaken kemantenan kaya ngoten kathahe. Dadi sponsor kemanten niku mboten namung Romo Kiai Haji Jamaluddin Ahmad, Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku nggih dadi sponsori kemanten niki. Kitabe naminipun Fadhailul Quran. Tengriku dipun riwayataken ana Joko Tuwa gak rabi-rabi. Mulane niki disemposori kaya ngene niki ya cek gak ana Joko ketuwen, cek gak ana prawan kawak. Lha ngene niki semponsori. Lah niku nggih ngoten. Joko Tuwo garabi-rabi dipun tanggerti dene Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leh dalem. Umurmu wis pira? Umur kula niki 57 tahun Kanjeng Nabi. Gurung rapi dereng, aku kuwatir nek kematen. Apa-apa karabi kula kuatos mboten sakit ngimoni. Kanjeng Nabi dawuh, kowe gelem tak duduhi ngelmune sugih, ora kok ngingoni bojo siji, masih ngingoni bojo papat gak kangelan. Tapi niki mboten sponsor wayuh lho mboten. Kula niku lek dikongkon ngaji niku mboten ngaji, ngomong pokoke disangoni ya ngomong ngono. Terus pundi Kanjeng Nabi ngelmune sugih. Ngene. Awakmu apal surat Ikhlas. Alhamdulillah Kanjeng Nabi apal. Sholat Ikhlas iku pokoke kok amalno cukup kanggo ngingoni bojo siji. Carane Kanjeng Nabi. Surat Ikhlas diwaca ping 4 padha karo maca Quran sakatame. Tapi mboten kula tuduhno rahasiane mek jublikane tok. Awakmu apal surat Iza jaa nasrullah. Apal Kanjeng Nabi. Nyekel surat loro iku pokoke kok amalno. Wis cukup ngingoni bojo loro. Lho rahasiane mboten kula jujurno nggih. Awakmu apal surat Iza zilzilatil ardi zilzala. Apal kan Nabi. Iku kok amalmu. Telung surat iki wis cukup dikai ngingoni bojo loro. Awakmu apal surat Qul ya ayyuhal kafirun. Nggih apal kan Nabi.
Surat papat iki kok amal no Gusti Allah maringi kejembaran awakmu gak kangelan iso ngingoni bojo papat iki nek jenengan mesti takon la gegere ya napa lho nah sanganane kok gak mbahas kitab lho ngoten titik-titik kula mbahas kitab kitabe jenenge Fadhilul Quran. Para hadirin mulane kula kali panjenengan iki sekecoh umpama pinarak wonten sak ngandhape para kiai. Kula yakin ageng barokahipun. Ngenten. Kula tak cerita. Kula wau Gus Abdul Qayyum ngendikaaken torekote Imam Suhrawardi. Kula niki mboten kok to rekod. Kula nate dipun dawuhi kiai, lho, penake gembul kiai niki. Bab nopo diparingi iso ngaweruhi barang sing durung teko. Malah wong Jawa nek ngarani niku sak jroning winarah. Sidik peningali. Kulo apal dungane. Ngenten. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma ya samidu ya dahailutin lahutin dairahut mahin kaitof halut. Tapi niku gak rumaknane kula ngen. Kok lut-lut tok niku yo napa ngono. Cuma enten sing jelas. Allahumma kshif qalbi minal ghaflati wa 'allimni ma lam akun a'lamu bihi wa bayyin li ma us'ila bihi anhu la ilaha illa huwa la ma'budu siwahu. Niku kula aturaken dhateng ulama sepuh kula angsal donga ngenten mbah. Ditolak aja kok lakoni wong roh sak jroning winarah iku gak enak le kok munda-munda nek ana tamu teko kok congklok sampean teko mriki ajenge patos nomer nggih lho untunge jejer ulama niku ngoten meh kula pasani. Kok kira-kira pun kula pasani ngoten mboten perlu lungguh ten podium ngeten iki mbonan ngono. Nyongklok wong mawon ngoten wis wenane. Niki sanes to rekod sing kula aturaken tapi niki Fatihah ketah nyangkut dateng Mbah Imam Suhrawardi. Insyaallah bakal diparingi ruh apa-apa sing kate kedadean. Lah nek ngoten penak. Ana wong nyalokno bupati moro. Sampean gak dadi lho ngoten malian. Nggih yai masih mboten dadi kula niki sedhako tang panjenengan. Lho yai ku anjene sik tak enteni lho ngoten. Dadi enten mboten penake. Alhamdulillah. Didhawuhi kaya ngoten kula mundur. Nah, niki sing critane Imam Suhrawardi. Tapi jane ulama teng tanah Jawa niki kathah ulama-ulama niku sing macem-macem lampahe. Nuwun sewu. Niki kula nyeritaken Mbah Kiai Khalil Bangkalan. Mbah Kiai Khalil Bangkalan niku langgare niku imamane tiga. Napa ne? Lawangi tiga. Ngadep ngilen, ngadep ngaler, ngadep ngidul. Niku kula tanggretaken. Ngene tiang-tiang sepuh wong imaman kok ana lawangi telu.
Aku mbek ngimami ngono lawangi dibuka iso tolah-toleh ini. Tibae ngeten. Zaman penjajah. Bayai Khalil niku oleh berjuang belani rakyat niki total. Usumi rakyat pundi-pundi niku kekirangan pangan tapi Madura. Barokah Mbah Yai Khalil gak ono wong kekurangan pangan. Sebab Mbah Yai Khalil niku beninjing pengok-pengok. Dulur-dulur monggo nglumpuk mriki. Sing kober sembahyang kula jak sembahyang. Dene sing mboten kober pokoke sampean teko. Kulongkin wiritan dini singkober kulajak wiritan sampean wiritan dini mboten kober sampean menentok pokok iteko ini bisa terus sih areng pun Mbah Yai Khalil ini kuang sali wiritan selesai sajadah ini ku dikebutakan dewek gini maman ini ku jamani duit kericik duit putih kelumbruan wong-wong niku diwelasi kabeh masih sing sembahyang masih sing wiritan masih sing gak sing butuh duit sampean ngapik dewi tapi aja sampai suloyo nek keluarga sampean situk ya ngapik o situk ae nek keluarga sampean luru ya ngapik o luru ae. Nek keluarga sampai 10 ngampe 10. Luwih jenengan niku wong loro duwe klumbrukan. Insyaallah nggih padha kali kula lho ngoten kene. Nek gak nyulayani kok kurang lega. Ana sing keluargane situk niku kopiah dibuka dibeki. Nggih. Ana sing keluargane 10 niku cik nrimane njupuk mek situk diatesak. Subhanallah. Bareng wangsul ten griya masih diadai kopiah nggo omah dibuka ya tetep situk polane keluargane mek situk lho ngoten. Masih jiko situk niku pokoke keluargane 10 ten sak niki digrayahi ya tetep 10. Nah tapi nek kula kali panjenengan dundung dhuwit kok kaya ngoten. Durung tandang wis melarat dhisik niku jenengan. Ora rawuh sing ngamenul yo. Bareng wong Madura niku mboten enten sing kekurangan pangan karo londo niku diselidiki. Diselidiki apa sebabe? Jawabe barokahe kiai Mbah Yai Khalil polahane saben esuk dundum dhuwit cukup digawe mangan sedina. Londo penjajah ruh kaya ngoten iku dianggit nyaingi kekuatane londo. Mbah Yai Khalil parane karo londo. Pak, apa? Sampean jadi dundum duit bener. Apa sampean nyitak duit? Iya. Endi citakane? Lambe. Tibake lambe niku citakane duit. Lah coba kula mriki mboten ngomong lambe kula gak ngarah nek dime berkat. Iki bayi citane duwe. Penyanyi mawon gak gelem muni lambene ya kale bayaran lho ngatene. Oh tibake lambe niku ya penting lho ngatene ngene. Mulane kula niki masih keren-keren ya ngomong ae, polane ngeten isin mbek kencengane. Ya hadirin londo dikandani kaya ngoten citakane dhuwit niku lambe. Mosok. Wah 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 wah. Kemanteni tepak guyon ngeten. Wing. Kula nek kaget eling kemanten ngeten kadang-kadang kemanten 34 sing jange duwe anak dhisik iku sing sapa. Lha nek kula iso mbadhe. Lha ya wong kabeh iku nggawa kembang melati. Pokoke sing memel ya iku sing geris duwe badhe. Wis babar, sauni-unine. Heh,
kaya ngoten niku lho Mbahyai Khalil niku dicekel karo londo. Dilebokno tahanan. Mbahyai Khalil dilebokno tahanan. Ketoke nang jero tahanan. Tapi sak benisuk Mbahyai Khalil tetep sembahyang duka nggo langgare sing imamane ana pintune telu. Ben isuk tetep Mbahyai Khalil dundum dhuwit. Lho, nggo jero tahanan lho kok kober dundum dhuwit. Lah kula panjenengan sing cul-culan kok gak kober dundum dhuwit. Bapak diolah alih kula. Lah bengi-bengi dhewe ngono. Pun bareng kaya ngoten enten sing lapor. Mbah niku teng jero tahanan. Tapi nek injing tetep dundum dhuwit. Nggih. Diinceng teng tahanan niku nggih enten. Diparani teng musala niku dundum dhuwit niku nggih enten. Lho londo niku lho sempat mliru. Iki sing Mbah Khalil temen niku sing endi ngene. Engko iki tak cekel wong kono wis ana. Lah nek tak gembulno rono ya nek gak tambah akeh. Bingung dhewe londo. Lho, akibate bingung niku lho. Londo niku wetenge beg-beg. Dodone sesek. Ngentut ora iso, ngising ora iso, pipis ora iso. Subhanallah. Wingung. Nerwetek. Angger sesepuh Jawa diparani. Wong disuntik ora mempan, diobati ora mempan, diboboi ora mempan. Enten sesepuh ditanggerti. Mbah, sakit kula niki tambani nopo. Jawabi sampeyan niku polahane ngani ngoyo nang wong suci. Jenenge kiai, jenenge ulama. Dadi sampeyan niki iso waras, tapi nek tiyang sing sampeyan kani ngoyo sampeyan lebokno hukuman niku sampeyan tokaken. Parani gawakno kreta. Asale budhale surung gledhekan ngene Pak Kreto. Mbah, lapo londo. Terus pundi Mbah? Kula dherekaken wangsul nitih kreta. Mbah Khalil. Kiai ku gak oleh goroh kudu netepi janji. Terus pundi Mbah? Jare aku dihukum iki 7 dina. Lah sik 2 dina aku ya moh. Malah diarani kiai gorowan. Jare ngoten rene. Masya Allah. Lah kok kula sampeyan lah malang metu lah gitu ngene. Mbahyai Khalil moh rek. Jarine londo lah nek ngenteni 7 dina. Ya wis dadi kendang awawani jarine. Ngoten iku peksa mboten purun. Sak monten kegiatane tiyang sepuh pian. Subhanallah. Kula mboten ngarani kiai. Nek wong kaya kula ngeten iki gak keduman dhuwit ngene lara atine lho lha ngoten. Lho napa malih kaya sampean ngoten ta kira wae. Masalah. Ana pilihan gubernur ya kaya wong murus ngene. Padahal ya gak dadi jagone. Dan ya kok dadi. Era hadirin. Niki perjuangane Mbahyai Khalil dumateng rakyat Madura. Nggih. Nah, sakniki bab gayuh dateng kemanten. Ya kemanten ini saking gak ono tapi insyaallah ya krungu nek gak turu lho ngoten ngene. Mbahyai Khalil niku jelasaken wong iki nek kepingin bahagia dunia akhirat laku nih mek siji yaiku moco istighfar. Subhanallah. Ngoten niku enten tamu king tanah Jawa niku papat.
Dugi Bangkalan ditangerti kali Mbah Yai Khalil. Niki sederek saking pundi, saking Jawi, Mbah. Niki sak dulur napa sak tangga, napa sak desa, napa dos pundi? Mboten, Mbah. Tiang sekawan niki gadah kepentingan piyambak-piyambak daerahi mboten sami. Oke. Lek ngoten kula takoni ngger situk mawon. Nomor siji niki sampean keperluane napa niki? Meh nyenggol sing dhisik niku wau. Nah, numbah. Gen kula niku peceklik. Pun santawis setengah tahun mboten enten Jawa. Lepen-lepen asat, sumur asat, wit-witan podo mati, ngambrak dateng Rojokoyo nggih kata sing mati. Konco-konco usaha sembahyang istisqo, Allah dari ngijabahi. Lah terus jalan keluar itu sepundi, Mbah. Mun sewu ringkes mawon anjane waktune wis bengi. Sampean kula ijazahi pokoke sampean lakoni insyaallah segera Gusti Allah nurun utan jeng barokah. Nggih, Mbah. Tapi sampean lakoni nggih. Sampean sing kathah le maca istighfar. Matur nuwun, Mbah. Ngenteni. Sing nomor kali niki napa? Kula niki mboten masalah peceklik, Mbah. Kula niki sudagar, tapi sakniki bang. Krut. Jadi asale sugih malih melarat ke darat niku bangkrut. Lah nek syukur melarat ngoten menawa sik ringan. Melarat ke darat jenenge bangkrut. Umpama Mbah kendaraan griya, sawah kenduwean kula sedaya. Kula dol damel nyaur utang mboten mampu. Lha niki jalan keluare napa, Mbah? Gampang jare. Pingin sugih mawon kapan sampai ini kula ijazahi nggih napa Mbah sing kathah le maca istighfar nggih matur nuwun Mbah. Nah sing sampeyan yo napa kula mboten masalah ceklek, mboten masalah bangkrut. Sing kula masalahaken bojo kula niku gelek ilang. Oh ngoten ta jane bojo gelek ilang niku enak awet gak kesusu duwe anak. Lah nek bojo kaya bantal ya bolak-balik duwe anak. Mboten Mbah. Ya napa kula nyuwun napa damel nyrimpung bojo kula cek mboten lunga-lunga. Umpama anak sampean kathah mboten ketun, mboten Mbah. Nggih. Sampean sing kathah le maca istighfar. Insyaallah. Bojo sampean mboten lunga-lunga. Matur nuwun Mbah, ngenteni. Mari ngono sing terakhir. Dalem Mbah, oh nggih. Napa? Kula niki mboten masalah keceklik, mboten masalah bangkrut, mboten masalah bojo. Desa kula niki kathah maling, kathah perampok. Pun loro kabeh masyarakat mboten saged nenggulangi paring perampok. Damel magri desa ngoten lho Mbah, sakirane slamet mboten enten napa-napa. Nggih, sampean kula ijazahi sampean lakoni. Nggih, Mbah. Sing kathah le maca istighfar. Matur nuwun, Mbah. Metu. Pun pamitan dateng kamal. Jange nyabrang lautan niku tak omong-omong. Niki wau yo napa iki? Rumoso kula kok tumpang suh. Mbah Yai oleh ngijazahi. Lawang peceklik ya istighfar. Bangkrut ya istighfar. Bojo gelek ilang ya istighfar. Akeh maling akeh perampok ya istighfar. Mboten kliru ale ngijazahi. Jare ngoten arene. Lah nek gak enake dadi kiai ning ngijazahi terus dianggap kliru niku gak bener ngoten. Lah nek jare kula pak kliru bangga lho ngoten sing penting ana wejanine. Ben balik mawon napa nggih monggo pun balik timbangane kin dilakoni mboten hasil. Balik bareng balik sowan lho kok kaya wengi komang jare Mas Yekal. Nggih Mbah. Lah lan napa mriki malih? Nun sewu Mbah mboten kliru sampeyan ngijazah.
Subhanallah. Mbaye Khalil niku ayem mawon nggih. Sakjane leh kula ngemei ijazah niku mboten keliru. Cuma sekedhik mboten kula dudono dasare. Malah niki kabeh niki nek ana dasare niku penak ngoten. Nggih. Nek klirune mboten kleru, dasari sing dereng kula dudono. Terus pundi, Mbah? Monggo dibuka Qur'ane. Dibuka, diwaosaken. Lho, tadi cek koyok ngaji temenan ngoten lho Qur'ane ini kan. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qul tastaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Yursilis samaa 'alaikum midrara wa yumdidukum bi amwali wa banin wa yaj'al lakum jannati wa yaj'al lakum anhara. Gusti Allah dawuh istaghfiru rabbakum innahu kana ghafara. Mun sewu dereng umpomo sampeyan niku dosane ngebek ijaket lajeng sampeyan oleh maca istighfar niku temen disepuro karo Allah mboten ngarah nek sampean kecemplung neraka mesti mlebu swarga. Lho monggo diangen-angen derek swarga niku lho disunggek istighfar kenek. Napa malih nek kadare udan disunggek nganggo istighfar pokoke temen. Allah janji yursilis samaa 'alaikum midrara. Nggih. Pokoke temen istighfar. Dilungkas udan tapi udan barokah. Nggih, matur nuwun, Mbah, matur nuwun. Ancane nek didudune dasar ini kok penak. Lah masih sampean nggih ngoten bangkrut. Larang pun diregani harta benda sampean sing entek karo swarga. Nggih larang swarga malah nggih. Sampeyan gelem maca istighfar subhanallah. Swarga dimehna napa malih kadari sugih nggo donya. Pokoke temen maca istighfar wa yum dijukum bi amwalin. Jelas sampean jange diparingi sugih luweh-luweh sampai harta benda ini mboten mentas mangan. Nggih, Bang, nggih. Masih sampeyan nggih ngoten. Bojo sampeyan gelek ilang. Tiang niku nek maca istighfar kathah dadi ahli swarga, nggih swarga niku lho oleh bojo widodari. Sampeyan tak takoni, ayu pundi bojo sampeyan sing gelek ilang karo widodari? Ha, nggih elek bojo kula, Bang. Ngene. Lah wong widodari kenek disunggek nganggo istighfar to tani bojo elek maneh gak kenek. Masya Allah, nih. Oh, nek ngene yo malah kudu ayu ae. Lho lah. Iyalah wis sembuh. Istighfar. Jadi bojo sampeyan sampean wacana istighfar mawon, mboten lunga-lunga, tapi janjine Allah wa banin. Sampean jangan diparingi anak kathah solihin solihat mboten napa-napa Bang. Lah masih sampean nggih ngoten. Desa sampean diubek maling, diubek perampok. Lah napa sampean susah-susahane bengi direwangi melek nguber maling, nguber perampok. Mboten ngarah sampean menang mek maling, mek perampok. Betah malinge meleke timbang sampean. Tapi nek sampean wacaaken istighfar Gusti Allah janji wa yaj'al lakum jannati wa yaj'al lakum anhara desa sampean dijogo karo Allah diibaratno istighfar mlebu swarga nggo swarga niku gak tumon perampok gak tumon maling ngene. Lah sampean gelem maca istighfar kula yakin desa sampean jange dadi desa baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur.